tetangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di keluarga Arismani Secis. Iki pemirsa wayahe masak. Nggih apa Mbak Kimba? Iki pemirsa wayahe viral-virale sebelah Rafa. Sebelah Rafael bersama Mbak Ayu, para tetangga-tetangga. Ya, para tetangga. Tanya-tanya rempong. Aku nyekeliki sih aku. Tengok tuh, kubu ini bagiannya rak. Wah, aku. Ya kan kalau joget-joget ngene-ngene kan mari ngene. Tek kompornya Mbak Ayu tanya ngono piye gitu tapi kok malih. Ya, jare piye to? Entek opo jine? Wes. Terus iki gembok ini nyase nungguanmu. Mergo nek gambane Mas. Ladenge ndi ladenge? Jabang bayi mosok aku kon gembok ngene. Kok gitu. Sepiro, yuk enak sih nak cerai. Kosong. Tapi kita kurang kosong. Si mbak ya, tak mana saya? Tak mana? Tak isi ah. Lapar ya mbak ambu ya, mungkin jenenge kencur ya. Mesti ambu masuk kencur mambu jahe. Iya, rasa kencur. Tolong. Tak usah aneh sih, engkau baru dicuci ya. Iki dibanding mangyek seblak cowet iki. Seblak cowet. Nanti kita mubang. Sing lagi viral kuwi lho. Iya. Sopo jenenge? Ya bukane kita Rafael. Niru, Mbak Ayu, bukane kita niru. Hmm. Kan lagi viral-virale seblak Rafael. Dadi awake niru. Jadi yo niru. Jenenge niru. Kok iso niru piye? Eh gak niru tapi nyontoh. Nyontoh. Oh iya. Nyontoh. Ngono lho, Bro. Lek kerupuk rasanya. Kerupuk endi? Oh, nah, iki kerupuke sak meneh iki. Terus sampe opone iki? Setengah kilo iki. Setengah apa seperapat iki sak meneh? Gak ora iki, mau pokoke wis adan. Wis adan ngono iki. Hmm. Seperapat ketok pemirsa. Bare ini kaya ngaso digoreng ngono kaya. Yo. Dadi kerupuk apa? Bandung kulo kerupuk Bandung. Tapi kok warnane coklat iki? Iya kan sak mentah to. Ya kan yo mari coklat terus ganti ngono terus pindah ber dadi warnane pink. Kurang-kurang iki. Kan yang belum pernah masak Mbak Limah ya. Heeh. Aku yo yo yo. Eh, yo Allah. Ini kilo, ini kilo, ini engko bedes-bedes ya. Ora digoreng kan, Bu? Heeh. Ya digoreng tapi kan panas minyak to. Bledos ganti engko nek koyo mercon. Lha ora bledos iki kowe. Kan benyu. Wis lempong. Setan pemirsa kingku terus koyo opo sempeten ora ora sembene ngene dadi koyo setan yo dirimu lho dadi wangi wis mandi lawani adus sik nah ngenteni iki lombok e aku kemeng walah kabeh ya longnya sik
Sing ijo ne ae lho Mbak. Uya pemirsa sak cukupe. Sak kuwi. Sik sponsor. Sisan yo wong lewat. Lah wong lewat mbok delok. Langsung tambah iki gula. Iya yo. Sisan. Bumbune. Gulane iki ade gak kurang gede yo. Sak iki to iki. Gak mung. Engko kok dicoba. Uya engko kurang ora? Micin. Iya, micin. Kerbau ibu ya, gurih kok. Sama nih bro. Ya, wes. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ulek, ulek, ulek. Oh, sampai megel. Sampai megel, megel. Gara-gara ngulek. Apa iki jenenge? Wajib karo goyang. Oh iya, wes iki lho wis tak goyang iki bokongku itu lho. Nek ora goyang wi ora sedep. Ayo ya wis melok urek iki lho. Oh, melok urek lho ya ta lho. Iki critane kaya kena anu iki. Kena rindu. Ora kena ulur kakek. Oh iya. Wong langsung rusuk liwat tengah. Wong ya omah iki ya pinggir bombongan. Iya ben. Ya ayo semangat lho ya. Kok ya angel to ya. Kan gak tahu ning nganggo ulek-ulek iki. Iya, uleke uleke angel. Lah nek nggon aku kan uleke dawa ngono ku. Enak dawa kok. Yo yo enak dawa. Dawa cilik. Yo ora marem. Penak yo dawa. Wis coba pe tak ngenekno sik. Emang tak podo macak menor-menor penak. Kan dene critane ku kajeng itu. Ame jalan-jalan jalan-jalan cuci mata. Mataku ki rokok sepet. Roh dirimu tok ae. Kok sanglek kok ora? Yo anu to apa jenenge yuk sing enek wangine ku apa jenenge yuk? Apa? Sabun sing langsung plus pewangi ku lho apa sing jenenge? So clean. Oh iya, ape ngarani? Heeh, ape ngarani ku lho. Angel. Iya, cek woto ya. Iya, yo omongane. Ketoke ketesan iki. Iya, ketokane ya. Tapi aman kok Mas, aman, aman. Tutupi. Iya, aku sini iki mangan go masker asine, tapi maskere kok yo gak tak gawe. Tambine. Ora lembut yo, di awal dikek ngene iki. Kan kene cara mono, aku nang ngono kurang ngono iki, Mbak. Ora usah nek wis kesel lak bumbu-bumbu iki iso lembut iso. Ya, dikekne ha, kek sithik ae. Mun aku langsung. Nek aku yo langsung masak ae bumbu. Wis rasa lembut-lembut ben nyepor-nyepor lambene. Heeh. Ono diulek iku. Apa iki? Enggak, engko iki. Yang tiris to, Mas. Konteng kecil kaya kene langsung disiram minyak panas. Mau ditutupi kuwi lho. Nek metok-metok iki. Ngono kuwi kok nek mbledos. Ora ditutupi. Ono kena wajahku, wajah iya, wajahmu. Wajahmu. Wajah tu. Wajah tu. Gandeng kok. Wes, wes iki wes wes anu kuwi gak delok anu yuk. Iki kemerengseng. Delok kan. Rasane teko kene panas sik. Wis tak kei ya. Iki dibuka apa oges, ges. Heeh. Wah, ono. Lembut. Wah, kok gelaku. Anu iki ben jarno meneng ae. Aku bagi godhong rupa ae pemirsa. Kan yo ben dhewe iki kene. Rempong, rempong. Sampe iki rempong. Cuwilik tenan ana. Lembut, lembut. Lembut lho kene. Enak, ben enak. Terus diingan. Lembut nasi. Asine nggih telenan ngono ketok cuwil. Ketok sayang. Eh, nek nggo telenan kan yo dadi ketok. Wis ndeng, ndeng. Wis srek-srek-srek. Oh, semua pemirsa. Nek kerupuk ae. Buka gak apa-apa iki. Iki ora besok ketok. Lah kok mesti jek no kamerane. Kurang sithik oh. Oh. Ben gocok kepe ngombe minyak apa piye? Ben anu, ben lunyu. Apa ni? Anjir disuwek kena apa blok? Ini lho, engko nek ora masak jame kabeh. Kabeh. Kok e? Lah ra yo ngono to calonan. Ya Allah, telenan ae sak pawon. Kaya iki guna kerupuke pemirsa pas mendidih iki mau wis dikek minyak. Iki kerupuke kabeh jerene. Telenan ndak sak ipet iki. Lah nek aku yo gak kroso yuk yuk telenan ae sak ipet iki. Lah kuwi anggit kuwi apa tak nggo kuwi lho. Apa? Nyamuk. Anu. Ablek nyamuk apa ablek Pak Abid? Paling ya sini yo nek Pak Abid lho. Kurang ben. Sawi iki ketok kok kroso bawang iki. Tutup sik. Nek tambahi. Iki
tanganku steril iki san. Pakaimu nek. Ya, siji iki, Guys. Sakai ku aja dadi. Ku tau iki ya, ketar ya. Yes, ketar. Tapi asine yo wangi. Yo. Colet-colet. Soale kan mentah to. Cuma siram minyak panas. Ku ana. Apa nang? Wis yo, cicipi ngene. Heeh. Ngono rasane wis wis komporku iki cilik, gak kok rene iku gak seneng omah. Genine cilik ya, heeh. Lah iki iki gak yarin ta? Tapi nek tinggal goreng-goreng enak nek. Kan inter gak dikebiasane. Lah nasi mbak iku ono wae. Kok iso ya gedokan? Iya. Iku mau tarik ya kok. Iki panas tadi. Iki wis ngene tok, tak udeg pemirsa, wedine kok nak kelet. Tapi urung opo iki? Urang ora iki. Kelet kaya atimu. Sambele kurang ora bre. Lah kok jerene kepedesan blower lambene tambah jeber. Mbok setan iki engko. Aku ki ame jalan-jalan ngomong-ngomong terus dari dingen tawa apa merah mas. Jeber abu. Terus piye kok digalang yo dintep tawon. Eh gak bojone kan lagi mulih. Gawe dindowong aku dikecupi bojone opo ya Allah. Lambene dower-dower kok sakjane kakean opo piye. Makane kuwi kok dicucupi mari yo. Yo gak ngerti bojone anggek mari mulih pirang dino. Ditinggal pirang dino yuk. 10 dino. 10 dino lek kuwang ne tenanane sa. Kuwang. Aduh ya Allah yo. Nyiprat-nyiprat. Padahal godok ini ya suwe ya? Suwe kepuk lho. Ini Mbak Dono kan ya? Mbak Dono nang sempuk pemirsa, tak entas yuk. Bapak ini sik kompore. Mbak Dono nang, lah nang kono lho, nang panci ini. Tuh, menul-menul. Kayak pipi ini. Pipi ini yang godok. Bagian penggodokan. Bagian penggodokan. Bagian penggodokan makanya menul-menul. Menul-menul. Lah iki masuk mama nek tatakane ya penak ayu dhe lho ben gak mayat mlayat wis wis tak kok isih iki lho cek kita ayo sok masak-masakan nang sawah nanti nang sawah nang sawah ame drep iki ceritane wayahe panen tek pemirsa kene kok yo ame drep ora iso wis di nanti. Menisane tak omong enak pinggir kali ya engko mari kepanasan mari mangan langsung jegur ngono. Kedesen kudu sing nguwet lho ya. Dadine kok nek jegur kan wis gak. Wis yuk bledos yuk. Tutup, Mbak. Gak enak banyune. Wes, manasi minyak pemirsa. Engko nyiram ning sambele. Aja kayak ngono kena bokongmu engko. Terus. Wis gak bareng dono kok. Wis sik ngandiki. Iki lho, iki lho, iki tekek kono iki wis lari to. Wis. Piye wis? Wis. Iki lho. Iki sik lek kono, digawe ganjel. Ganjel to, ganjel to, ganjel. Piye nanti? Nek jegurno, jegurno. Jegurno, ganjel, ganjel, ganjel. Ora iso dunyane akeh. Iki gak apa-apa, iki wis gak kanggo to. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho, dituliskan. Wis. Miring. Iki gak ro lho rasane piye? Sunduke ndi sunduke? Sunduk. Sunduk sunduk prana, sunduk prana. Heeh. Iki dicoba. Wis dicoba. Coba yuk. Iya. Gila. Ora apa. Kayak kurang gelo dikit. Tenan. Tenan ora. Tapi enak sedekah sempet cocok sang kerah. Sunduk jo asin asin. Asin. Wes. Iki wis gurih iki. Awas, panas iki. Kita pindah e. Awas, bismillahirrahmanirrahim. Awas. Jeros. Siati, Mbak.
Di, ude. Panas ya? Eh, salam. Tidak merendis ya, yuk. Apa nih? Minyaknya lo. Panas guys, besan ini. Kurang minyaknya. Panasin nih. Eh? Kurang minyaknya. Kurang. Kurang. Ya, tambah sedikit ya. Tambah panasin nih. Kurang panas deh. Lah, biasanya biasanya kan nak di sor kan minyaknya. Ndak mam. Imong wis. Tapi kok sedikit tok. Marem ya. Iya, dadi nang mentos-mentos sih. Mas aku ya wis. Aku kok kagak minyak aku tapi. Ya wis minyaknya gua. Sing di. Lah kuwi. Ya ora, engko iku ilang bumbune wis katut kecampur ning iki. Wis gak usah. Sithik ae lho, sithik ae. Iki panas nang lho sana. Wis. Iya, iya. Tambah. Jagake lho, Dik. Sithik ae, cis ngono lho. Bos. Tara ngono. Wis, kita masukkan. Dimasukkan iso ora ae. Ayo guys, lonon. Menu. Eh, mana bro? Peh, apa yang kita santap ya kok? Iya, lah ketoknya kayak. Sendok ae ya. Enak di sendok. Untuk apa dalam goreng? Ngomong kok nek gak oleh ngono. Astagfirullahaladzim. Kayak ya. Kok wedi nek kok ngon ngisi iki. Yo, mantap. Merah merona pemirsa. Gurih-gurih, San. Gurih-gurih, coy. Isi oh, dilap sik, guys. Awas. Iki minyak anu gulane, ya Allah. Wes nglumpuk. Tahu ya, ya wes nggak dipotong. Kita pemirsa dilanjut kita mukbang masak yo dimasak dewe, dimakan pangan dewe. Mana enak, ora enak yo dilem-lem dewe. Ayo, bayangin ojo bayar. Ayo, puasa oh. Yo masuk mangan apa tak berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo-monggo. Pemedes. Ayo. Ini ada di mangan. Monggo-monggo dicicipi. Aku mesti nek pedes. Iki lomboke akeh. Ini lho carane. Aja akeh-akeh lombok. Iki sing nek nganggo sunduk iki seblak cowet tenan. Padahal sing ngulek ya awak-awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Iya rasane. Anu, gak kepedesan. Gak. Ya Allah, lomboke wah kayak ngene mari ngono langsung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya. Konyol-konyol pemirsa. Enggak. Pasti enak bodok ya. Enak. Kak anu. Kan kok kerupuknya wis asin. Wani mek sambel akeh kita nanti ambil jajan. Mau? Ambil jajan nanti. Piro? Nek juga jajan piro kok paling segor sak bungkus. Nang ngene Mbak Puji mbayar dhewe-dhewe. Ngono kuwi ya jenenge ya. Tak kira enak ya. Aku juga gratis jajan gini dhewe yo. Kok juga jajan gon aku ngono ya. Wah lah. Ceketek, elek. Tambah tuwek. Ya Allah, ojo loro. Ojo loro. Engko tanggane ora umanku. Eh, apa? Jenenge dudu tetangga. Para tetangga. Durang Mbak Tin, kok gencekno sisan. Apa? Mapak. Enak sih. Nyosowe kok enak ya? Heeh. Kan anu ya. Kopoke wis kuli. Apa kencore barang rasakno kroso. Caculing ngene ya. Nak, anak sik ah. Sing rada atas, Jen. Nyelip-nyelip ya. Sing calok yempuk sana. Kloloten yuk. Kloloten. Kayu Mbak wis rasa omongan enak kok. Iki ceritane iki dientekne wong telu iki. Goreng botak, masak buka. Kakehi tapi. Bojo sik. Heeh. Minyaknya kakehan. Ora. Ya, gak. Pas. Iki ngono. Gak oleh minum sebelum iki habis. Oke. Terus mangka iya apa? Mangka iya apa aku? Gimana, Bos? Bapak ya dia apa? Ya mana nang kene Mbak Puji? Si A. Ayo diambilkan Rinso. Ya Rinso. Piye? Kau leh? Kau leh ngombe? Kau leh ngombe lu ya.
Tapi yo ndang mak-mak-mak. Cuma wis mak pira bae yo. Wis akeh. Nang papa iki. Ah, cocok ya atas untune bogang ya. Heeh. Untuk yo, salah empuk. Heeh. Padahal jukure bareng kok. Untuk bogang anu. Apa? Kecemplung nang jero. Pedese wis dengan ya. Wedi ku kan iki awake dhewe dhuwur ya. Cukup nek ciprat. Pas liwat ngene piye? Kan pas. Kowe iki lho kok njukuk kene wong kene yo enek. Kowe apa nggone tangga iki? Enak sing ngene iki lho. Oh, wonge golek sing enek lombok ya akeh. Heeh. Iki modelem golekmu sing ora enek lombok ya, Mbak. Lah tapi pedes iki, guys. Ben ora pedes ora ngombe. Ketawa ketemu ngono ketok ya. Lah kok liftiku yo ilang kok. Rasanya melek merem ya San. Iki ceritane tantangan yuk gawe awake dhewe yuk. Iki tak lapane fokus anuku keringetku sampai ndlodos. Saking pedese. Iki ketoyo yo penang. Ora seger pemirsa. Nan sumpah enak. Aku gak kuat iki pengen ngombe aku. Ndak gak entuk rinso lho. Gak oleh rinso. Gak entuk rinso lho. Masak tantangane gawe awake dhewe tok ya. Aku gak entuk rinso gak apa-apa. Ya iya, tapi tantangane yo gawe wong telu wis babah wis pokok yo yuk ya. Iki lho wis serahan aku. Wis babah wis ayo diwolak-walik. Aku ngerti gak nyipret nang moto iki. Ya, molor-molor. Oh. Nek nanti mripat juga. Lah yo. Kancaku. Jane melanggar janji dhewe ya. Nyata aku gak entuk gak wong. Piye aku kalah. Tapi ben ngombe mangane lho ya. Ojo. Ojo mari ngombe. Tapi sing isar panas yuk jian yuk. Empuk kok. Aku nyeprat yuk. Nyeprat yuk. Dilar ngene lho ben-ben anu yuk. Enak ya. Enak. Rasanya mantap-mantap coy. Ya. Tak terok Mamang Rafael nek mani ne. Piye? Ayo rasane nek tapi nek digawe ganti Mbak Lima. Nek digawe guyu wis gak iso lambe iki asine. Panas. Oh iya. Asline. Heh, asline. Lah kok enak. Asline panas perih nek digawe guyu rasane koyo ayo, ala-ala padune pengen ngombe ndek ne. Karo Mamang Rafael. Karo Mamang Rafael ketip-ketip lho ya. Jemplok sik. Masuk ketip ndek. Apa sing mbe? Padang. Lha. Ini penapa iki, Mas? Ini penapa iki? Iki pen bintang. Anu ana ron, ana Joko. Joko kalau nang dhuwur. Eh, wis gak ulah ngirit Joko. Jangan masalah. Ini anak perawan bareng kok iso. Apa ndas mbok cekeli? Apa nek anu genine? Kok bledos. Mari ngene. Kok bledos bareng-bareng ngontel. Ayo. Ning guling-guling wes apa ra betah. Rasa pedes iki. Eh, ucul. Guru iki pemirsa. Dilanjut Mbak Ayu, Mbak Lima dimakan. Aku wis gak kuat pemirsa. Ya pemirsa ditutup sampai nih video videonya aja lali di like share and subscribe yuk dibantu 25 di komen ribu, di komen 25.000 subscriber. Mon nanti guys soman pemirsa pedesen. Iya aku sampai nangis. Minta maaf bila ada tutur kata yang salah, tingkah laku yang salah, kami omongan yang kurang enak, yo. Kami saat tim mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.